anggaran yang lana sing dadi kowe kudu sing kowe. Lah ngapa, Pak? Beneran rugi, Bapak. Belengen panik karo ngedekna kowe. Iya, Nduk. APKP apa-apa saiki larang kok. Apa-apa nganggo duit. Iya, Mak. Pak. Yuk. Iya, ngapa? Lambo? Ih, debare. Aku pengen curhat, rungokno ya. Iya, curhat apa emang? Aku enggak nih kan bapak aku kan jalan nangan si Suki. Iya, mantep. Tapi iya ya, aku bisa ngelakan nangan si Suki. Pasang iklan bayan yang jual beli online yang sudah mulia apa kalian dah kan kok cah udahnya cedek. Iya apa ya? Iya, dan gak ditak potok nak. Ya wis, engkau kue semosting ya. Iya. Wah, sepi ini orang yang bala ya. Ih, bala aku semadang ngurung ya. Ih, ngapa ngurusi bala? Ngaku rumah dengan nih. Bete orang duwe HP, orang duwe cewek. Urip ngene temen ya. Golek HP ning jual beli apa ya? Tapi nyelang HP ini siapa ngundelang ning jual beli? Dek, kamu itu kerjanya cuma ngoping, rokok. Ya piye meneh lho, Mbak, duwe HP ora, duwe cewek ora, duwe kanca ora. Wis kene selangi HP-mu tenggo golek HP ning jual beli online. Ya udah nih, tapi jangan lama-lama ya. Ya iyalah, kelami temen sih. Ya udah, Mbak mau mandi, kalau udah selesai mandi harus udah selesai ya HP-nya. Oke. Ih, main-main nih postingannya. Si tentu HP iki. Hehe, ngerti kok ya Rik, lucu ya. Iya lucu. Lah kowe ngapain kono? Acting ya? Iya. Ayem meh. Ya iyalah. Kene jago ngopi. Oke. Delok karo ngene. Oke, ora apa-apa lah. Wah, beneran banget ening kowe. Kon batiri COD, yo. Belum ora. Anu arep cot apa? Biasa HP, gue tapi aku harapan nih. Ya saya serak-serak, batiri. Yuk. Sip. Renora. Kehei. Iya. Ini lah nusa dah. Aku rakan numpak. Ya iyo. Nah, awas muan kenangan pedal. Aduh, gagal. Weh. Mas, kamu tahu orang ini enggak?
Oh, berarti kue sing cot. Iya. Oh, sampean toh? Iya, bener. Walah. Ya wis langsung cek barang bae. Lek sore. Iya kok. Cek, ngenten. Iya, cek barang sepuase. Noken mulus sangat. Main ya. Kang, lha mikir gane pira? Noken ora iki apene? Iya. Nek regane main apene emang main apene? Nek cocok COD. Oh ya wis. Takon-takon harga inbox bae. Ih, meneng inbox. Aku wis nang kenil tempat. Priwe sih, Kang? Ora apa-apa inbox bae. Mas. Ya wis engko nang omah tak inbox ya. HP-ne digawene sih nungin mbok Rika ya. Ya wis, iya. Ya wis, yuk. Sun. Padak-padak. Main nih, genah. Ayu nih, timirina juga pangga ayu, cengking nak. Keton aura ding. Wah kasih dia mang. Iki usah neng keterangan neng gini gini. Gih, gih. Cot candi rejo. Oh iya. Usah neng keterangan gini. Usah harus deser lo mau. Ayo, ayo, guys, guys. Aku main nggak, tapi main gagah. Ya wes. Mbak, iki akeh sing komen yo COD. Yo wis kowe sing bales sih langsung COD rene wae. Ya wis iya, iki ana siji sing arep njaluk COD. Yo wis ngene, cek ae wong musuhan. Kayane pas iki rek COD, lokasi niki cotin ngene iki. Wah iya ya. Oh iya, wi. Oh, kae. Mbak, yang cat ya, Mbak? Iya, ngene wae, Mas. Aduh, lumayan aja, Cok. Amit ya, Mas. Aku ki golek lanang sing sugi. Kowe minggir. Iki urusanmu. Kowe wong kiri. Kayane kirian kowe gembeleng. Ki Mbak kenalan, Mbak. Ki aku Kirun. Anaknya Bapak Siwar. Ponakane kaki waskat putune Nini Manjing. Yo wis yuk, tak kenalna bapakku. Oh, ayo. Kowe karo aku wae yo. Moh, kowe kere? Ya wis. Balilah. Pak, ki kenal nak calon mantumu. Bentukannya kayak mana temen do, kayak reok. Iya, kayak pukang. Besar apa pokoknya kayak reok, kayak pukang. Sing penting saiki kesuge apa ora. Aku Kirun, anake Bapak Siwar, ponakane Kaki Waskat, putune Nini Manjing. Oh ya wis le, monggo monggo. Anggep ae kaya omah dhewe. Penakane wae le, sampeyan aja didol ya. Terus aku arep anu dhisik, nang wis terus iki. Terus monggo monggo. Terus Mas, ayo. Iya. Lah Pak, kau main terima wae, emangnya kaki waskat karo Nini Manjing ki sapa? Suge ora? Lambu. Ini bare ben. Wis, wis lah. Ngapa lu? Yuk. Window.
Emang isi ngomong ora lho. Ayo. Lu. Aku enggaknya kok enggak lanangnya susu. Eh, sama. Enggak ada bapaknya. Oh, ayo wes. Belum rapi. Cici. Ngomongin di slow motion lho. Pakai ninja. Oh iya. Gimana anjir? C. Oh, sambekan. Saya kirim sih kok golek sungguh ya. C. Ro. Lu. Aku enggak nih kan bapakku kan jalan nang ngasih susu. Halo, Kak. Oke. Oh, ini dia. Kemarin di rumah lu ya. Samping lu. Aku Riki. Kiau Kirun, anaknya Bapak Siwar, ponakannya Kak Diwaskat, putuni Nini Manjing. Ya udah, aku mau mandi kalau udah selesai.